Nggih. Monggo nduk niken Salindri kepareng minggah wonten ing panggungan. Yo, Cok. Di sepoti, Cok. Yo. Mangga-mangga genduk niken Taturan minggah wonten ing tanggung paling iya para asli mugi berkah Allahumma amin penontonnya pada senang wayang di jalan awet insya Allah tadi disambut nganggo mercon. Eloke Mbak Niken ngeten iki. Lha pripun? Niken tekoe sing awal banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel, malinge. Ya aja meri kok. Ora entuk Menungso duwe kabejan siji, pati loro jodoh telu ayu papat pangkat lima donya. Kabeh menungso duwe kabejan. Betul. Mbak Niken munggah sepote elok kembang api jedul meneh. Nggih. Kula munggah jegoki wau. Ora masak. Rezekine dhewe. Mangga lho niki lho genduk sampun. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Nggih, selamat malam. Selamat malam derek tepang. Nggih. Kula niken Salindri saking Kediri derek ajar nggih Pak. Nggih. Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora Nggih. masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih Pak. Dadi Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejep kula niku to. Niki Nggih. mengke dalange sinten? Kula ngoten to. Sing gadah damel namine Pak Bayu. Pak Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku Nggih, sinten leres. Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten to. Nggih. Niki namine Mas Alek ngono. Kula kinten lek nggih. ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Iki. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih. Nggih kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. Kok cekek deglek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Terus Aku terang. terus teko ning gone Sela. Iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten apa-apa lah jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Enggak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni Pak. Salim riyen. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui. Telung dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Wangi. Heeh, jajak wah salaman begitu. Karo sapa? Karo awakmu. Iya, coba to. Lho. Kak. Piye to? Piye? Nak kono genah ambune iki tak Ambune Niken iku ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepi sing salim. bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo Niken coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung sik anget, Pak. Wangine Casablanca. Iki parfum luar negeri. Luar negeri. Original. Salim ya, Bu ya. Bu Yatni. Loh, Fresker. Ki Fresker kok bal pirik ya, Bu iki? Antarane Fresker karo bal pirik. Sudah, masa perkara salim kok yo. Wangi ya. Cantik. Enggak boleh gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak kita. Ya wangi jane. Wangi. Kayak apa? Kayak apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener.
gara-gara bar salaman karo kae mau dadi. Rumangsamu aku kok anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho Pak dadi. Oh. Ngoten niku. Oh iya, Iki ora tuwek, Nduk. Sapa sing ngomong tuwek? Kamu lho, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline yo enom. Terus Ketok suwek ki. Kok suwek tuwek? tuwek kok suwek. Urusane oke. Mas Gareng, aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Ha nyuwun sewu. Jenengan upama pengin jangan, pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing Nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek dinggo santen? Dienggo mbot, Dinggo santen? Nek santen sing tuwek. Nek dienggo mbotok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah. Upama gedang kuwi legine kuwi mau enom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah, niken iki nom apa? Tuwek. nom. Ora enak. Ayo muni yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur enak sing tuwek kisut. Apa iya? Sing nom sik energik. Oh. Mosok nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Nek sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalange nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Mosok manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kae ya, Pak. Rujak cingur. Kae gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang tek ora nyonyot kabeh. Rujak ya. Jangan bung kae. Nom apa tuwek? Nom. Nom. Lah coba jangan ori sak bonggole sak barongane. Gelem ora? Aku ora nyokrok kabeh ning lambe. Monyor tenan ku. Oh, kabeh iki enak sing enom, Pak. Dadi nggon-nggonan ya. Jangan disamaratakan. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek, kabeh milihin nom, Pak. Nggih. Menyapa dulu Nduk Niken kalian para pamirsa. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Sampun menyeluk itu. Nimbali kula. Nimbali kula. Kalian Pak Alek. Kalian Pade garangan. Ayo gareng. Nah, aja garangan. Aku nek dilone garangan nesu aku. Lha kok iso? Aku iki luwak udu garangan kok. Pade gareng. Nek dilone apa-apa nesu ya. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Awet leh momong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika. Ayo ndang. Ingkang sing ndi? Endi? Ayo. Nika, setot jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lak yo ngono-ngono. Ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya, Wis dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki lho. Mosok sampean pisek to? Iya. Iki lho jempole lagi goleki iki lho, Nduk. Iya. Lah, nika wis ngene-ngene. Pak Bayu. Lah, ketok untune tok. Lenggon petengan kaya. Iya petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Amin. Sehat selalu. Wah. Nggih, Wah, kuwi jenggoten to. Tekon mangibadah kok, Nduk. Betul. Heeh. Nyapa? Jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Tekan kene jero wabut kabeh. Ndak patek ketok kan min dua mataku. Ndak patek. Oh, min dua. Nek sing muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak. Ndak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah ya, Pak De. Oh iya, cocok. Nanti iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. Nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Teguhan ke Parang Mingga. Nggih, terus. Elah.
Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa, kadang YouTuber semono uga, Nduk, didongake sehat selalu. Nggih, amin. Lancar. Menika saking Jawa Tengah ugi kepo atas sanget. Oh, nggih, enten sing saking Sragen niku bapake selalu hadir setiap niken Salindri pasti hadir. Nah. Sehat selalu, Pak. Janten elok nika. Elok. Nggih. Iya. Monggo niki kula kayak nabrak kene ra yo? Apa toh? Nabrak piye to? Sepur enek jalure dhewe. Wong ke sepur liwat nggon kono kok. Enek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang iki. Pak Rinasa nggih, Pak. Nggih, nggih. Anakmu wedok sing SMP ke suarane yo wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Ya wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Duh, SMP iki. Kae sing tau dolan karo aku kae. Heeh, Nduk. Masa. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare Loh, sing ngomong sapa? Oh, ndak, anak baik-baik kok. Fitnah nek ngomong met anak malah wis nglairke kok. walah. Yo. Suara dipersudi ya Mas Gareng. Nggih. Ngente bosen ah. Piye ta, Dek? Bosen. Lah kok bosen? Lah kok bosen? Lah kita itu ndak ada kebiasaan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digan. Nah, kamu kowe mbok yo sing duwe inisiatif to. Ndak punya ndak suka kowe. Nah, aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. Nah, tidak bisa. Lah kecuali ini dunia panggung. Dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, CCTV tahu dah. Ayo ndang digandeng aku. Lah gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Aku ngenteni mbok tawani kok. Asline ket mau ngempet to. Lho, aku ki asline kok ora tawa-tawa. Aku ngono wis roman. Wis kemudu-kudu jan aku lho ki, Pak. Wong kene iki menjaga kok ya. Njaluk digandrung di roman. Iya, kita roman bagaikan bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Ini iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ngene iki. Ini kok rezeki kok. Rezeki kok. Iya, ora apa-apa. Nah. Bawa. Yen bos Rina Gareng arek kayanen. Nyapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke sing gagah dadi wong lanang ki sing gagah. Teteke iki ngene. Sing tak adepi ki kaya ngene nduk. Lah aku kulino sing ngadepi ning omah ki wonge mekrok ngono kok dadi.
Iki wis dadi bojomu iki gedhi lho. Walah, Pak, mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean? Alah. Hingga ratri Lan Kang Mas apa wong ning layar kae iya gambare kita berdua bener awakku heeh lek wedaan menyatu bener lah kok kowe kaya topeng ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedhaki sakene kene kabeh diwedhaki ora rata aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih nyapa ya kok iso mergo ketampananku tak tutup karo labur putih tuh, tapi aku seneng lek pas kita ketemu itu pas di pondokan itu pas sampean ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh asine wah makasih omonganmu lek ganteng sawang luwih ganteng lek ora disawang oh tak kira ngelem ganteng ternyata nek gantengnya ora disawang mak ya madhepmu rono nah madhepmu rono wis sak kecekele Pak sak entuke iya barang larang iki kok wis jan ya niken kaya ketanu ketemplekan tekek ngene iki malah upama kowe duwe anak kaya niken piye? Hah? Kok upama duwe anak kaya niken? Wah, tak jaga awan sore wengi Pak tenan. Nang omah tak tutup pintune. Turu ngono tak tutupi selimut. Tak buka tok tak tutup neh ngono Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Tenan. Wah, anakmu ke ya kok tutup no. Nah, kok tutup? Tak tutup apa kowe blodos meneh kok tutup. Ayo mlaku karo mlaku cahayu. Kangkang gagah lanang diteke ayo tak usahake nduk disawang wong akeh ayo sini anu do mulya ngapa to nangke iya cek kurang buri ayo aja ngono ngisi-ngisi wong lanang diteke niken sekrupe kendo sekrupi apa baut dok entah ngadek kok kan aku kadang kowewe wis ngono peten aja ceblok pokok aja ceblok piye wong iki engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok kowe ngadek kok kadung PW diomongi kadung penak ngene aku ya kesel anu golek kanca yoga sing babak karo kowe nduk ya enggak mau aku lah beda umur kok Pak lah iya to niken baru belasan tahun ning kudune wong tuwa iki kalah rasa ning menang cara kudune lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane cangkemmu lho maksude ngopeni para pesinden lho carane piye ya kuwi mau nek ngene aku ra kuat carane piye Pak sikil loro no sikil maksudnya piye Pak sikil loro sikil loro kayang no Pak ngene ora ngono kuwi iki mau lah sikil siji ra kuat yo sikil loro oh ya nduk sikil loro nyah nyah aduh piye manut bapak to oh sikil loro nggih bener Pak berarti sampean madhep rono merangkak lah lho ndak gitu iki sing dedeg bokonge diangkat nah lho ini sing dedeg iya ini malah romantis ada itu suasana kayak neng taman bayangke iki kayak neng taman terus iki nggon lincak nggon lungguhan ngono kae Pak niken dalem iki wong ora buk iki dudu tugu nduk tapi penak ngene empuk kowe penak aku ngampet apa kan aku
aku kan oga sak jam. Lha iki tenan nduk sing mbok lungguh geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguh geger kok nyetrum teko ndi? Iso teko kene iki cenut. Ndasku iso cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan sikilmu iso kaku ya. Wah, wis ora usah nganggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Yamu. Sliramu. Eple. Bariki suntik. Aku ora perlu suntik. Jajal aku nih. Aku telaten minum bio moringa. Terus ke apa, Nduk? Napa tembang? Impenku nggih, Pak. Injih. Matur nuwun Nduk Cahayu, wah jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Napa Pak? Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Oh nggih. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Oh. Mbah Demang Teguhan. Ya, diaturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu. Yuk. Nggih, Mbah. Dereke Mas Bayu. Yang mau napaskan keliling-keliling kota, hendak lihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Niku putrane Mas Gedung. Tolong bawa saya duduk sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari bagaikan tak berdiri. Becak, jalan hati-hati. Mangga. Mikir diaturke. Sugeng dalu Pak, nggih sugeng dalu Pak Bayu, yo gantenge. Ade. Pak Bayu sih. Wah, iki. Lah piye? Pak Lurah to niki? Agemane batik, jin sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah batik, sendal jepit. Nah. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Jadi iso-isone nglakoni yo. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta yo nggawa ngono kuwi, ora yo gumun. Ora kok wernane. Macak ben gak mbayari, ben gak nambahi. Ben gak nambahi. Kula ki mboten ora nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Piye? Apa ngaten?
enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Sampun. Jan elak. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak nyawer. Pandungane penting sehat, Mas. Pokoknya yang penting sehat. sehat, awet gagah, awet momong anak putu, awet Untu wis entek. ora masalah. Jeneng Kande untu aku. untu entek niku tidak tua, Pak. Tua-tuane klobok dhuwur tuwa ngesor modot. Wah. Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho, Pak De. Ning duwe gingsul siji. Wih, tenan. Lha iki siji. Ya ora gingsul. Lha, Pak. Nyat keturunan siji tok. Iya, ini Pak Ah, Lurah. ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah Teguhan. Saking Mbah Lurah Putih. Sadare kula. Kula Lagu napa monggo? wis. Waduh. Kula niki awale kanca kali Pak Bayu. Kali Mas Oke. Bayu. Tangga kanca terus dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne ya. Amin. Ya niki tapi di lurah ngetrep lurah Bejoho komplit. Oh, tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Niki lagi siji kula. Nah. Berarti saya kurang 99.000. nah. Dulur mawon. Nun sewu damel Mbah Lurah ngetrep kali Bejoho. Mbah nuwun sewu, Mbah. Mbah betul, Mbah Ngetrep. Iki apa ganti mic apa pancen suarane sing stereo lho. Guys, wis entek apa-apane ya ngono. Wong dino. Entek sak Tapi suarane. patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek triple tok ya, Pak. Lah, ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Nggih. Mbah Teguhan anu napa? Ah, niki Mbak. Lah niki Bang bedo kali Bang Ngetrep. Tetangga bisa. Elak. Mbah Kuansen pun Sendelu, mantu. Pak. Kedalu. Jadi, Cek, Bapak. Hah? Monggo. Si. Oh, malah. Sungkem kula, Bapak. Niki penggemar-penggemare Dik Niken. Iya. Oke. Demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar enggak? Ya duwe. Deh. Sugeng dalu Pak Demang. Kuwi penggemarmu to? Demangmu iki. Layak kok padha. Ya seben Pak, ya titahe Gusti. Ya. Anjir. Menika Pak Demang pundi nggih batik. Ah, nang Bedoho. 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 Lajeng menika Pak Demang Ngetrep. Ngetrep. desa ngetrep lagi. Oh, Oh, nggih. Nika tasih kuwat demang-demang Mas Gareng. Oh, ngoten. Mboten Nggih. diunggah ning sisan, Pak. Nggih, niki mawon riyen. Nah, nggih. Oh, ngoten nggih. Nggih. Bergilir. Iya. Kang Mas Iyan tingkat Kantun 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Mbah Ngetrep wau. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa. Nembang napa? Anu. Nggih, Mbah Ngetrep niki biye Simbah Reksa kesan mboten kualat. Nggih. Monggo, Mbah. Lho niki ngumun. Nah napa? Mboten nyangka-nyangka saged panggih kalian penyanyi kondang nasional. Tambah umur. Mboten Nah. nyangka-nyangka saking Mas Bayu Nah. mawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Kesempatan. Mumpung kepanggih Nggih. jenengan sawer. Mumpung kepanggih. Kula malah disawer kula Mbak Niken niku kandel kula tipis Lah, napa nih sing kandel, Pak? Lah. Nggih niki lho. Heeh. Nggih, nggih. Ngersake lagu napa? Mbah. Lestari mawon nggih. Oh, nggih. Iki Lestari niku kula ningali teng YouTube niku Mbak Niken niku naik mboten selendang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari nggih. Oke, Lestari Nggih, mawon. mumpung Tapi wonten kula- orjene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab ono mboten ngapal nek mboten mika kitab. Nggih. Malih jenengan apa, Pak? Kecuali Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarian syutinge ketutupan. Nggih. Pengandap mawon, pengandap mawon. Nah, minggah panggung malah mboten napa-napa. Nggih. Luar Sakne, biasa. nggih. Nggih. Pacarku lho kuwi iki. Iya, Engko Pantesan ket mau nek kono teko nek Mbak Niken teng pundi, Mas? Lah. Kelo aku. oh, sing ditekoke Niken. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni lho. Wih, Oh, sigar. nyuwun sigar, Pak. Ya. Oke, DP Rien nggih, Pak. DP Rien. Hmm. Ngerti ya nek kowe. Piye tadi? Sik. Tembunge niki kan piye, Mu? DP. Bapak ngersake sigar. Ngersake sigarmu. Apike piye, Nduk? DP Rien. Nggih separuh sik. Mengke malih nggih, Pak. Mengke lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, lah Oh. jenengan dereng malah wis Nah. nyanyi. Beh, Iya ta iki, Kek? Piye? Hah?
demangku Kan demangmu sangu lah. Demangku sangu ora iki. Pak sampun lho Pak mboten usah napa to kan jenengan pun lah gak sadar lah. Pinter deh. nggih mentolo to Pak. Siwi malah sak dilunasi wiku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih Pak nggih. Wong Kiris sisa to kiris. Kiris. Nah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki demang sitok iki? Ayo Pak, ngono dah. Sigar nggih. Jenengan lagu napa Pak? Manut mawon. Oh, sigar mawon nggih. Yang hot-hot aja ya Pak. Oke. Jenengan apa Pak? Derek. Ya, derek. Malah Sigar, penak. sigar. Oke, temonjo. Sigar to, yuk. Dilunasi tenan nggih. Nggih. Oh, nggih Pak kula niku. Jane wis ora arus. Lali lho Pak. Nah, wis nglali ya to. Mboten napa jenengan elekne. Sedaya niki Pak nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. Amin amin amin. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Pak Bayu terima kasih. Terima kasih matur nuwun. Wah, para demang anjing. Wah, kula sing matur sembah nuwun. Terima kasih Pak Bayu. Anjing. Khusus Pak Bayu saya doakan cepat ganti sandal. Pak De, niki wau ada tamu yang terhormat juga. Siapa? Dari Madiun ada Kang Mas Sujarwo. Mas Sujarwo. Nggih, Kang Mas Sujarwo. Ini bapak saya yang ada di Madiun. Oke. Alhamdulillah. Sungkem bekti kula Bapak. Kang Mas, badhe nyanyi kalih kula nggih. Setunggal lagu mawon. Malah dijak solo pel. Saestu niki mboten napa enten napa? Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu Nduk, kesukaane sampean napa? Kula. Nggih dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. Sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoke sing halus napa sing kasar? Sing halus. Napa? Langgam napa? Ya. Langgam. Khusus untuk Mas Jarwo. Nggih, khusus kagem Kang Mas Jarwo riyen. Pun aturaken langgam. Pakurmatan sedulur ingkang saking Madiun ya, Nduk. Nggih. Bangun sehat-sehat selalu Kang Mas Jarwo. Ya, ndang apa to? Hah? Langgam angenteni ae. Nah, langgam angenteni. Nggih. Nggih. Aku ngenteni tak kamu kaya ngenteni madene Dok Niken. Bapak. Ini ada permintaan dari Kang Mas Supangat. Nggih. Ya, niki Kang Mas Sujarwo kapure Solovel nggih. Nggih. Nggih, kapure Solovel nggih. Oh, Nggih, ya. Oke, nggih. Ayo, Cok. Monggo Kang Mas. Sampeke sama, Cok. Ya. Solovel, Cok.
wae. Piye to wong. Oh, kok malah Wis kesel-kesel ngomel kok malah saweran dereng. Saweran. kersa rawuh nunggu niki malah kanugrahan matur Kanugrahan. nuwun. Nggih, matur nuwun. Asline niki wau sing ken solo sepele aku. Oh ngono. Wis apa, Dok? Lho niki Tuh, saged, Pak. Pak sini, Pak. Heeh. Niki ndamel jarik bebetan, Pak. Mboten saged pun kapan-kapan mawon. Wah, iya. Oh ya bener-bener. Ora nek perjanjian Bener, Pak. kon Oh, ning kene dikon nyanyi kok. Kalau terjadi jarik suwek nanti tombok. Ya. Heeh. Anda ini kan gen-gen lekasek ya. Cek. Oh, ngoten nggih. Ya, Kula oke. tak istirahat riyen ya, Pak. Nggih, kalian. Napa, Pak? Kan jenengan dadi komandane komandan klepon. Disiapke niki Purbawasesa teng jenengan. Siap, Brek. Kudu manut karo nikan lho. Lancang samping, gerak. Deh, ora ngerti to sampe ngendi ngono kuwi takon, ngono kuwi takon. Kanan, kanan, kanan. Lha kok tiba. Ceblok. Lencang setengah kanan. Ngene berarti malangkrik. Ya, Oke. kancane. Nah, kudu rata. Tegak, gerak. Kiwa jungkit gerak. Apa kuwi? Skill kiwa maju. Oh, Sedikit. maju sedikit ya, ya. Oke. Signature gerak. Apa wi? Sikil kiwa nyusul. Wow, nyusul. Iki tengen lho kiri tengen kok Siteng berarti siteng. Gerak. Siteng gerak. Nah, Begagah gerak. ayo kudu manut. Manut. Siap. Nganwa pokri. Apa kuwi? Tangan kiwa dokok mburi. Tangan kiwa dokok nguri. Istirahat di tempat gerak maksudnya. Nah. Ngangen rokong. Apa wi? Tangan tengen garuk bokong. Wes manut to, Cak. Nah. Nek ruk-ruke bareng yo. Kan garuk-garuk to, Iya. Pak. Ayo, dekek sithik. Lah gatel ora lera tiga. Aku yo gatel kok. Malah anjing semono kok wis gatel. Ayo tegak, gerak. Sudah kita mempersiapkan lagu yang heboh yang nanti tadi suasananya sudah Kusuma Wijaya. Oke. Tadi saya lihat tadi siapa pemandu jogetnya tadi? Mas Gareng. Mbak Lia yang mana Mbak Lia? Nah, Halo. Oh itu Mbak Lia. Tadi kurang hot gitu. Iya, Wah. gimana, Dek? Minta diberi contoh. Nanti pas waktu ref ya, Ya. kita hadap ke sana. Oke. Hadap ke sana terus agak juwentit. Nah, cocok. Terus Kayak contohnya deh. Oh, ini diprakteknya di sana. hadap Ya. kiri toh kiri. Kiri. Yo. Nah. Hadap kiri semua. Praktek dulu. Oh, jendite piye? Ya, yuk. Bokongnya sing jendit, bokongnya juwentit, jan jendit-jendite. Yo, jendit. Ya. Gerak. Wis modar karepmu. Terus mari ngono goyang. Iki sik lagune apa sik? Oh, bokong semok coba. Kendangane Mas bokong semok. Kendangane Mas ya. Bokong semok Mas sing kalem. Bokong semok Bokong sapa semok rambut disanggul munyer yo nganggo cucu. Asik. Ayo sing bareng moh aku. Bokongnya sing bareng. Sik, ora kompak. Kiri kanan itu harus bareng. Ya. Jadi kan depan mungkin ya. Ayo. Contoh ya. Bokong semok Kiri, Bokong sapa semok kanan,
Iki karo iki golek ora ketemu. Glundung Mas paling. Ya. Oke, ayo tadi ya. Ya. Oke, ya. Ya. Rota keker sini. Ya. Terima kasih, matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak. Mugi-mugi saged kepanggih malih. Amin amin amin. Kalian panjenengan mugi-mugi sehat selalu. Amin. Pak Dekareng sehat selalu panjang umurnya. Sampean juga sehat Cahayu. Amin, pangestune Pak De. Lancar sukses karirnya. Amin, amin, pangestune Pak De. Dadah, semoga kita bisa ketemu kembali. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Mas Gareng. Dawuh, Pak. Matur nuwun tak nutuke lakon nggih Mas. Monggo nderekaken. Sukses matur sembah nuwun, sukses selalu nggih. Ayo Nduk, nutupi marang lakon dina semengko yo Nduk.